So kapan mana kau harus golek golek kebencian supaya bisa tinggal sanggung gue bakal ngadep marah mawang saring tak kambur bengkat yang tu minta nyawa dewe ku yape iso nyaur utang nyawa dewe nalika tu nom-noman bian tu minta Allah iso disaur sarono tu minta becek oh tak kira saya sudah dosa nyawa dewe mengko gue nompo pa hukuman saka sing gawe urip yo mung sedelo terus nikmat pepangat munggah ning kasuwargan jati ning yen tansah tu minta Allah mongko ora ana elinge oh nikmate apa yo kelakon sasuwene kowe swanosane Gusti sesuk dadi intiping neraka jahanam bayangna ta bayangna dislamet rokoke larane ora jamak-jamak kalau mangsane keslamet rokok kan ora sengaja dadi jotosan sesuk kowe dislamet kan ning kono kuwi nganti kaya ngapa wujute geni sing jarene 1000 panas sing geni ngaco padha tau pikir to tepate senenge jagat ki ora sepiro wae nibarte kaya wong-wong ngampir ngombe uripe ning jagat ki ibarat kaya dene ngimpi ming sedelo sesok kalau mangsane bakal sowan marang pawasane Gusti mumpung isih ana wektu mumpung isih madang rembulane isih jembar kalangane lho tepate. Kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi kone oh baktiku katur ya mbak oh iya tasena tak tampa maju ana ing peperangan medhuke arep putumu arep apa aku arep takon karo kowe tasena dasi dasarmu apa jane lha kok dadi kowe arep bedhah negara Ngastina. Niatku ora mbedah negara Ngastina. Aku ora milik negara. Aku ora milik kamukten, aku ora duwe ora milik pangkat derajat. Ning pancen aku diutus dening para Jawata lumantar swara sing dumeling ana ing Karna. Antasena gandeng dadi wong sing ndugal kewarisan. Mula aku didhawuhi supaya nentremke jagat raya. Aku didhawuhi supaya tapa ngrame. Tapa ngrame kuwi benerke barang sing luput, jejeke barang sing bengkong. Sarta kudu ngelingke wong sing wis tumindak luput. Mula aku terus kaya dene duwe kewajiban gawe tentreming jagat raya. Mongko tak sawang wong Ngastina kuwi pakartine elek kabeh. Coba aku tak takon saiki, endi wong Ngastina ana sing apik? Aku tak takon sapa? Sebutno. Oh, ana wae. Sapa? Ora ana. Ana kok ora ana iki piye? Kuwi sing dadi karepku. Mula nek simbah manut karo aku, kene nyawiji karo aku tetunggalan karo aku slamet. Tegese piye kok slamet? Ora bakal tak pulosoro. Nek yen aku ora gelem nyawiji karo kowe, manut kowe tak pulosoro. Dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik, nyawiji karo aku, dadi pendhita sing bener-bener suci lahir batine. Jumbuh karo serban lan ketemu. Ngisine-sine lho Mbah sampean ki pendhita kondang serban ketemu putih. Ning atimu ora jumbuh karo latimu. Atimu ora jumbuh karo pakartimu. Tetel kabrahmananmu, putihmu mung surban karo kethu, ning atimu lethek gedhane ora bakal dipercaya karo wong. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo bondo donya? Iya. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo derajat pangkat? Simbah kudu eling. Simbah kudu eling. Yen to derajat pangkat kuwi mung sandhangane kadonyan kuwi sandhangane lair. Ning kabrahmananmu kuwi sok bakal ditakokake nalika kowe sowan marang panguwasaning Hyang Mahanasa, ya Sang Hyang Suci. Endi sucine ning lahir batinmu? Endi sucine ning serban lan ketumu? Nek ora suci, ora katon sarta ora iso mbuktekke. Wis, cekelane yo cekelana omongane Antasena iki. Arepa kowe dadi wong suci, arepa kowe dadi pendhita, arepa kowe dadi resi, arepa kowe serjamu putih,
kedumu putih ning pakartimu sak ngisoring dlamakan kowe bakal dadi intiping neraka jahanam malah luwih rekoso mbane Antasena. Kaya diiris-iris hatiku bareng aku rungu suaramu sing kaya ngono. Ni barate Durna saiki wis ngiwa terus tumindake ning bareng aku rungu suaramu. Lah kok dadi aku iso eling Purwadasena. Aku ki abot uripku nggawa kewajiban menawa dadi pendhita. Ning sasuwene iki nggonku dadi pendhita ki menawa lamisan merga pangartiku tansah ndombani pangartining soto Kurawa. Antasena, aku piye kudu piye? Sabar, Mbak, sabar. Gusti iki maha tresna. No? Iya. Maha pangapura. Dadi nek kowe rumangsa dosa ning alam padang iki, sauren. Sauren nggonmu tumindak dosa. Tegese kowe utang kowe kudu nyaur. Nek cara aku apa sing wis tak lakoni iki aja mbok lakoni meneh ning saiki dandani karo lelakonmu. No? Kowe tau tate natoni wong mau paranono. Kowe njaluk ngapura rumangsanana luput. Kowe tau tate nabok wong nyuwuna pangapura. Kowe tau tate tumindak sing ala. Saiki buangen bali tumindak sing becik, bali tumindak sing apik. Iya, Antasena, aku dadi eling Antasena. Aku seneng, Mbah. Nek kowe iso eling Purwadasena. Sing jeneng pendhita kuwi ora mung nentremke jagat, ning gawe ayeming wong sak jagat, gawe tentreming wong sak jagat. Aja malah kowe urup, aja malah kowe ngrincipi carang papak ngurupi kono ngurupi kene supaya tumindak sing ora apik kanthi dasar agama kuwi ora apik. Iya. Sengkune kae wong ala, sengkune kae wong elek. Kae sing ngrincipi carang papak ngijuk-ijuk tumindak ala, Pak Dipadiku para soto Kurawa. Ngono. Klebu sampean. Sampean kira rumangsa apa? Biyen sampeyan iki dadi pendhita apik ning bareng Srawung Sengkuni dadi pendhita elek. Acarane nek supaya dadi pendhita sing apik meneh ya sing gawe elek mau kudu diajar. Wah, mati Sengkuni dere aku. Ayo. Gose. Teka-teka kok njernyeng kiwing. Karepe pripun? Dipati, nyuwun pangapunten ya, Dik, sing dadi pangapuramu ya, Dipati. Kakang Durna kersane pripun? Mboten wonten kersane apa-apa. Lah sampean kok sajake bali mriki kok banter banget le mlayu. Sampean mengkari gelem manut kare kula napa mboten? Manut pripun? Sampeyan gelem tumindak apik napa mboten? Lho, niki perkarane napa? Ora perkara apa-apa. Mangwangsulan. Gelem tumindak apik apa ora? Lho niki perkarane napa? Gelem tumindak apik apa ora? Niki sepatu kula rega 7,5. Ning pakune entek 15,000. Niki nek nggo gajol wong iso tatu arang keranjang. Sampeyan kersane pripun? Ora gelem tumindak apik Durna, saya nyampurnake karo kowe. Kakang Durna kok kowe kok mentol. Ora mentol ngapa? Heeh. Sampeyan kok kaya ngono. Aus ora sang dadak mengko. Ayo mengko ora. Antasena piye, Mbak? Aku diajar karo Kakang Durna pancen aku sing njaluk. Kakang Durna kok melu Antasena. Melu nek pengen munggah swarga.
Apa sing duwe swarga iki Antasena? Ning Antasena dadi jalaran. Mergo aku wis sasuwene iki aku wis kleru dadi pendhita sing tasang raja iki tumindak sing elek, tumindak sing ora prayoga. Mula wis ora ana gunane serban ketuku putih yen tumindakku tansah ngobah-obah katentreman. Tumindakku tansah gawe kapitunane liyan iki wis ora ana gunane aku lagi nganggo sandangan kaya ngene iki, ning nganggo sarung kaya ngene iki. Mula aku eling Dik Pateh, aku eling aku mbiyen teko ning Tanah Jawa kuwi dadi pendhita sing awet dadi pendhita becik. Nek mergo srawung karo sampeyan kula mang jlomprong, jlomprongke, kula mang jorok-joroke supaya tumindak sing elek. Kanthi pawadan kula wis entuk derajat pangkat saka anak Prabu Tirudana. Oh, kabramanane bukan Tirudana ora dituku karo derajat lan pangkat. Lha. Bener, Mbah. Heeh, 100. Iya. Mbah. Wonten dalu. Ora usah basa ngaku putumu kok. Iya piye, Nger. Aku iso malik paningali Begawan Durna saka pendhita sing sasar susur tumindake dadi pendhita sing apik. Lah saiki aku tak taren karo kowe, kowe gelem dadi patih sing apik apa ora? Nah. Dipun menapak menapakna, ora usah basa dikapak-kapakna. Mbahmu iki wis elek ning nuwun sewu, luwung saka elek dadi apik timbangane saka apik dadi elek. Kuwi luwih prayoga. Akeh nom-noman sing biyen jaman nom-nomane tumindake maling begal ngecu ning bareng tuane dadi panata agama tepese dadi tukang siar agama pirang-pirang. Ana sing biyen jaman nom-nomane tengane ngerampok senengane gawe kabutinan liyan ning bareng tuwa dadi wong alim, dadi wong suci. Dadi wong sing benerke wong tumindak Allah. Kuwi pirang-pirang. Mumpung sampeyan kuwi wis tuwa, sampeyan kuwi carane jrengenge wis gumlewang mangulon. Nek sesuk sampeyan iku tekaning pati kepengin arum asmane, ayo bareng-bareng didandani uripe aku sing bakal dunung-dunungke. Muni ya. Iya. Iya, iya. Eling-eling dadi patih. Kowe karo aku ki wis tuwa. Kowe karo aku ki wis tuwa. Yen diarani srengenge ki wis gumlewang mangulon jelo meneh angslo bumi tegese wis bakal tekaning mati. Hm? Sok kapan meneh kowe karo aku golek dalan padang. Sok kapan meneh karo aku golek kabecikan supaya iso dienggo sangu nggone bakal ngadhep marang panguwasaning Dat Kamur Wedan. Yen tumindake awake dhewe kuwi apik, iso nyaur utange awake dhewe nalika nom-noman biyen tumindak Allah iso disaur. Sarana tumindak becik. Oh, tak kira saya sudah dosane awake dhewe. Mengko nggone nampa paukuman saka sing gawe urip ya mung sedelo. Terus nikmat pepanget munggah ning kasuwargan jati. Ning yen tansah tumindak Allah, mongko ora ana elinge. Oh, Dik Pate. Apa ya kelakon sasuwene kowe swanasane Gusti sesuk dadi intiping neraka jahanam. Bayangna to. Bayangna. Dislamet rokok larane ora jamak-jamak. Kalau mangsane keslamet rokok kan ora sengaja dadi jotosan. Sesuk kowe dislamet kan ning kono kuwi nganti kaya ngapa? Wujute geni sing jarene sewu panas sing geni ngarca padha. Tak pikir to tepate, senenge jagat ki ora sepiro wae. Ngibarate kaya wong-wong ngampir ngombe. Uripe ning jagat ki ibarate kaya dene ngimpi ming sedhela. Sesuk kalau mangsane bakal sowan marang pawasane Gusti. Mumpung isih ana wektu, mumpung isih madhang rembulane, isih jembar kalangane lho tepate. Hongso ati. Kelingan lakon sing wis tak lakoni. Rumangsa dosa gedhe. Pira kae kawula sing wis tak piloro mongko tanpa dosa. Piro kae wong wedok sing wis tak gawe tatuati. Kuwi dipikir. Oh, ngene. Kowe tau ngejak aku to mbiyen ya. Sing wis ya wis, Mbah. Ngono. Mbiyen iki pancen dadi lelakon. Ning nek saiki sampeyan iso tumindak apik,
Tak kira Gusti ora bakal sare. Mesthi nampa tumindakmu sing apik lan iso nyuda lawan dosa-dosane Mbah Pati Sengkuni. Adik Ger. Payah kula nyuwun pangapunten rasa basa. Mboten panjenengan sampun saged malih paningalipun. Kula ingkang badhe tansah basa kaliyan panjenengan. Aku ra njaluk lho Mbah, Pawalaryo, Bawaturo. Prabu Duryudana alon nganti kadha hari ning Sunwerkutara duhari ning Sunwerkutara den kapareng Antasena Pakdhe Ngastina Pawararya wonten dawuh legah wonten mriku. Nggih, prasaja kemawon. Menawi dipun tampi kula nyaosaken serat pengunduran diri. Layang pengunduran diri pripun? Wiwit dinten menika kajabela kula dados Patih Ngastina mboten menapa-menapa. Waton kelilanana kula nderekaken inggih menika guru kula Sang Antasena menika. Bawan sampean sampun kados ngaten. Lajeng rencang kula sinten paman kula jenar. Bawadurna. Wonten jawab nggih. Monggo laturi kundur wonten negari Ngastina. Kula ugi sami kalian anak Adipati Harya Sengkuni nggih. Kula tetep badhe nuwun sewu ugi badhe mundur saking minggu dados pujangga negari Ngastina. Liripun kados pundi? Kula tetep badhe nuwun sewu madeg Brahmana merdika kemawon malam menawi perlu kula badhe nderekaken. Inggih menika sampun ngasaget malik dateng batos kula sang guru kula inggih menipun putu kula Antasena nggih kula nyuwun dipun leren-leren yang dipun dados pujangga negari Ngastina nggih. Antasena menungso kang kaya kowe wani malik paningalih Bopo paman Sengkuni lan Bopo Penembahan Durno. Aku lan nerimake kahanan iki. Ora mbok balekke paman Hari Sengkuni Bopo Penembahan Durno. Ngajak piye ayo tak ladeni. Sik Pak Di. Nek Pak Di nantang karo aku nuwun sewu selagine Simbah Patih Simbah Durno wae sing kasektene aku ora ngias karo Ratu Ngastina. Tak kira isih dhuwur Simbah Pati karo Simbah Durna wae kalah karo aku. Apa meneh ming sampean? Aku ora jeneng ngias karo kasektening Pak Di Duryudana ning nuwun sewu nek sampean nantang karo aku mengko ana ratu kewirangan. Ana ratu kewirangan. Dasar apa kowe iso matur sing kaya mengkono? Merga sakjane dasarku ming entheng wae. Entenge bab sing endi? Enteng tembunge ning pancen nek dilakoni bener nyatane. Tembung sing apa? Ora ana ala bakal tumemu ning becik. Lho, ngono wae. Ora ana ala sing bakal tumemu ning becik. Mongko Pak Di kuwi wis wantah diarani karo kepara kawula nek ratu ingkang watak angkara Budi Candala. Mongko aku duwe niat benerke karo tumindake Pak Di. Dadi nek Pak Di wani karo aku padha karo sampean soroh nyawa, sampean soroh pati. Ora mungkin sampean menang karo aku. Mergo temune ndi wae wong tumindak becik, wong tumindak sing apik kuwi diayomi karo panguasaning Gusti. Ngono. Sasuwene iki Pakde nyekel pemerintahan negara Ngastina kuwi kanthi pemerintahan ngibaraté kaya dene tangan besi. Nek mau ora dilaske. Nek ora do ki rasah nyaut-nyaut. Tangan besi pemerintahan dengan kekerasan. Nek ora keras ya gelong wae. Ha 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 ha
tangan tegese sampeyan sewiyah-wiyah karo kawulane sapa sing ora manut karo Ratu Ngastina Prabu Duryudana dipidana. Hak bersuara rakyat kok bungkem. Hak berpendapat rakyat kok bungkem. Ngastina ya dene panguwasa tunggal ning ngastane Prabu Duryudana. Kuwi ora apik ngono. Ngaten. Monggo sampeyan tuh tindak semenang-menang. Nek sanak kadang mitra kawruh sedulur tok nomor ke siji. Nenek kawulo lian kebrayan kawulamu orang Karang Pradesan, orang Parden. Nadian katone belo tumrap negoro malah tok paringi pidono. Nenek sanak kadang mitra kawruh sunter sentono tumindak elek tumindak olo. Nalisir saku soko pranatani negoro tok apuro. Lah kau yang nunggu apa ape? Nun sewulu padhe. Sampeyan kuwi nalindro sesembaning para kawula. Tumindak ngayomi marang para kawulamu, tumindak dadya pamangku para kawulamu sing jeneng Sang Prabu kuwi tegese batur utawa nglayani karo para kawula, ngono. Dadi lakonana, lakonana tembung Sang Prabu mau kanthi kowe kuwi dadi baturing para kawula sarta kowe iki isa ngayomi marang para kawula. Nglayani karo rakyatmu kuwi tok layani kanthi becik lan apik aja malah mbok sia-sia. Makmur lan urane negara kuwi eneng tanganing para kawulamu ora nalendrane. Apa sampeyan arep iso gawe makmur negaramu tanpa pambiyanturing para kawula? Ora iso. Sampeyan iki ijen, sampeyan menungso. Sampeyan kuwi dudu ponakane sing gawe urip. Ngono. Terus saiki nek sampean tumindak angkara Budi Candala tansah ngendhak marang sapa padhane urip ngendhak marang para kawula. Apa rumangsa sampean sampean iku sesuk ora bakal tekaning pati? Apa dadi ula brungsungi? Iya. Ora. Kabeh sing kumelip sing rumangkang sing kedurungan kulit daging kenjingan nyawa ning donya iki mesti bakal ketemu karo sing jenenge pepati. Mongko tekane kaya maling ora kanyono-nyono. Ada. Pancen tekae jalu ditekak tenan kok. Ya sabar kok iya. Ngastina negara modern kok ana tekek. Suke. Marat. Suke. Suke banget. Suke banget. Halo. Tekane pati kaya maling, ora kanthi kanyono-nyono. Sak pakde lagi lenggah dampar ke Prabon. Ngerti-ngerti Gusti ngersake Duryudana wis entek tulise. Ya wis, sampean bakal tekaning pati. Sampean lagi ngitung duit nang omah. Mergo sampean ratu oke duwite. Gusti ngparangake mati, ya bakal mati. Panguwasa sampean ora bakal nguri panguwasane sing gawe urip. Mula sadar, mula eling. Elinging menungso kuwi luwih becik tinimbane wong sing ora iso eling. Ngono. Sampean jangkai isih dawa dibanding karo Pati Sengkuni, yuswane isih enom sampean. Ngono, Pakde isih dawa yuswane, isih akeh wektune supaya njaluk marang Mak Pangwo ngapura marang panguwasaning sing gawe urip. Singkirke rasa memungsuanmu karo Pandhawa. Pandhawa ki sedulur. Pandhawa ki adhimu dhewe, kuwi wong tuaku. Kena ngopo kok sia-sia, kena ngopo pendak-pendak tok ancam patine luputé bapakku, luputé makku cilik apa aku tak takon. Apa ganggu negaramu ora to? Negara Ngastina pinesti besok bakal ana perang gedhe Bratayuda. Tur Pandhawa ora tau ngucik negara Ngastina. Ning mesti tok ancam patine, selagine lagi nindakke ngancam patine kuwi wis dosa. Ngrasani kepengin mateni wong lagi dibatin kuwi wis dosa lho, Dik. Wis. Saiki bayangno. Dosamu sing tumpuk mati kal-tikal kaya ngono kuwi lek munya ora nganggo apa. Bondo negara Ngastina ora cukup. Negara Ngastina ora cukup. Suwene uripmu tok nggo males kabecikane. Utawa tok golek kabecikan ora cukup, mesti eneng sisa-sisa dosa. Sisa-sisa cinta. Kakang Durna. Adipati. Niki lagi rembug wigati kok senengane nyaru wuwus ora. Mula aku gelem nuntun Pakde marang dalaning bener. Iwotene Pakde ora gelem tak tuntun. Pakde ora gelem tak bener ke Pak Di ora gelem tak jejeke monggo aku ora melu-melu ning aku wis ora kainan ngeling karo Pak Di. Ewa dene Pak Di isih berguku utawa waton kepengen ngopeni watak sing kaya mengkono monggo sekecake. Sesuk sing bakal ngunduh ya sampean dhewe, sing bakal sing nandur ya sampean, sing ngunduh ya sampean dudu wong liya Pak Di.
Pangestu. Lho Sena. Apa? Sasuwene iki ora eneng menungsa sing iso natas kalan wewatekane Duryudana aja mbamung kowe. Lho Sena. Ayo le. Cah bagus kowe tak dadekke ratu nek kesina. Aku niat ngene iki ora kok aku ndek pamrih dadi ratu blas ora duwe. Aku pengen ngukup ke raja kaya negara Ngastina, ra. Nek ora percaya sampean mang jupuk pusaka bedhan dadane Antasena. Nek nganti onton atiku ki duwe niat kepengin dadi ratu ning Ngastina, wo aja langgeng uripku. Dadi ndek ping neraka aku gelem. Sumpahku tak sumpahke kiblat papat segara gunung wis ning rene wengi seksane karo sing gawe urip. Ora ndek niat di. Urip Antasena ki apa anane? Wis ngene iki aku wis seneng. Luwih-luwih Simbah Patih, Simbah Durna sampeyan iso nampa guname Antasena ki aku wis matur nuwun, Bang. Wis matur nuwun. Ngastina bakal kuncara Hanjayeng Bawana. Yen Antasena sing dadi ratu kosek, ratu kuwi eneng sarate, ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh lan ngerti pranataning praja. Monggo aku kuwi wong ora iso basa, wong ora iso ndodhok, wong ora duwe tata krama. Nek ratu kuwi patut sinudarsana dening para kawula. Sak tingkah polahing Nalindra kuwi ditulat dening para kawulane. Ngono. Nek aku sing dadi ratu terus engko kawulaku ora basa, wah nanti dap. Yai. Wah, kuwi ora apik to, ratune ora iso basa, kawulane ora iso basa. Engko ndak nular aku moh. Kahanan kaya ngene iki tak sandangi dhewe. Kahanan kaya ngene tak lakonane dhewe. Ning saora-orane kuwi dadi pujangga negara Ngastina. Piye? Saora-orane kuwi dadi pujangga negara Ngastina. Boduna. Wonten dawuh. Nuwun pamunten. Krono anggen kula sanget tresno lan anak kula pun Antasena saged ngemutaken dhateng kula pangkat pujangga badhe kula aturaken dhateng pun Antasena. Ah! Mriku. Sampeyan isih katabetan derajat pangkat niku atine durung resik. Oh nggih, nggih, Ger. Lahir batin kula ikhlas. Lahir batin ikhlas. Lahir batin ikhlas. Mboten wonten raos gruntel. Mboten. Malah kula remen menawi Antasena kersa manunggal karena bersoto kula wah lenggah wonten negari Ngastina. Nek pancen kabeh iki dadi TKT Siwa Duryudana aku sagu. Ning syaraté siji. Syaraté siji apa? Syaraté siji aku dadi pujangga, dadi guru ning negara Ngastina. Ning nek aku weruh sampeyan nayaka pujangga negara Ngastina utawa kawulane eneng sing tumindak elek, eneng sing tumindak ora apik, eneng sing tumindak nalisir saka anggere-anggering kautaman, aku sing midono. Ratune tumindak elek, aku sing paring midono. Patihe tumindak elek, aku sing paring midono. Durna tumindak elek, aku sing paring midono. Paman dados pundi? Menika sae. Menika langkah pertama. Supados sak mangke menika negari Ngastina dados negari ingkang sae. Oh, kula matur, Nger, kula matur. Ayo, tak unggahke jempono. Tak unggahke marang tandu dadi pujangga negara Ngastina Antasena.